atur pambagio wilujeng. Kabarengan ngriki kita sagutra saking keluarga ageng Candi Woro Kethoprak Wahyu Manggolo. Aturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinaraksa, sugeng samukayanipun. Maturi pirsa dumateng para pamriksa sedaya. Bilih keluarga ageng Candi Woro Kethoprak Wahyu Manggolo. Dipun pangersani panjenenganipun Bapak Mogol mijil saking dusun Pucakwangi Kecamatan Pucakwangi Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sing aturi pirsa dumateng para pamriksa sedaya bilih kantor sekretariatipun keluarga ageng Candi Woro Kethoprak Wahyu Manggolo wonten ing Sleko Jakenan Patik. Wonten ing Sleko Jakenan Patik kaleresak kilanipun prapatan Sleko Jakenan. Menawi panjenengan badhe ngersakaken utawi nangga Kethoprak Wahyu Manggolo kula aturi rawuh wonten ing Sleko Jakenan kaleresak kilanipun prapatan Jakenan. Keluarga ageng Candi Woro Kethoprak Wahyu Manggolo dipun ayomi panjenenganipun Bapak Prastowo sarjana hukum anggota DPRD Kabupaten Pati. Bling dalem nika cunduk kalian pamundhutipun Bapak ingkang kagungan kersa saha pasarujukanipun Dewan Dalam. Keluarga ageng Candi Woro Kethoprak Wahyu Manggolo badhe ngaturaken cariyos utawi lampahan tumurunipun Wahyu Cempaka Mulya. Tumurunipun Wahyu Cempaka Mulya pengkhianatan Resi Wilumaya utawi Panji Handoko Putra Kridha. Saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita badhe ngaturaken paraga utawi seniman seniwati ingkang ngayahi jejibahan ing dalu menika. Sutradara kapitayakaken sedherek Dian Karyono. Pandhapu sedherek Agus Setepi. Pangepras sedherek Suyanti. Pranoto Klir dipun pandhegani sedherek Wagiman. Teknis dekorasi sedherek Slamet Rianto. Pranoto Lampu kapitayakaken sedherek Tejo Manis. Binarungsu wonten gungsu Kyai Madularas dipun sesepuh Bapak Kemang Widodo. Pranoto Gending kapitayakaken sedherek Parem Prayoga Sadi Mas Alexa Beti. Pangli ing Surawati utawi sinden kapitayakaken Ibu Sri Murtiningsih. Musik campursari kapitayakaken sedherek Suhardi alias Glior Sadi Mas Suprapto. Dungkap pandhapu ing cariyos ing dalu menika. Jejer engko kaping sepisan anggambaraken wonten ing Kadipaten Metaun. Hadipati Birawaseta dipun tindakaken sedherek Yudi Gutoyo. Hadipati Birawaseta Bendho Winangun dipun tindakaken sedherek Ari Warsito. Iwendini para prajurit karameaken sedherek Sarbu, sedherek Samuri, sedherek Supriyanto, Suwadi Mas Budi Utomo. Kler candhaipun wonten ing padhepokan plataran Sendang Putih.
Resi Winumoyo dipun tindakaken sedherek ambeh wahono. Panji Handoko Putra dipun tindakaken sedherek Agus Sukti. Panji Asmoro Bangun dipun tindakaken sedherek Ki Alom Hartono. Para prajurit karamekaken sedherek Pakel Atmojo Gembur Santoso Heri Keswanto Derek Sugiyartono sedherek Iyoto Subagyo. Patih Yudho Manggolo dipun tindakaken Derek Jutik Prakoso. Kelir salajengipun wonten ing padhepokan Hargo Wilis. Wasi Curigolodo dipun tindakaken Derek Dian Karyono. Panji Gunung Sari dipun tindakaken Derek Bagus Sujito. Aragil Kuning dipun tindakaken Derek Wiwin Winarsih. Kelir salajengipun wonten ing kraton Jenggala. Sinuwun Prabu Lembu Amiluhur dipun tindakaken sedherek Mukti Wibowo. Patih Kudanawarsa dipun tindakaken sedherek Mukti Wibowo. Nyai Patih dipun tindakaken sedherek Mbak Ayu Sri Darmin Karwo Prameswari dipun tindakaken sedherek Jumlaila Wati. Galuh Candra Kirana Sekartaji dipun tindakaken Derek Puah Neng Wati. Ewon dene Embang papat kapitayaken sedherek Si Manis Indra Mandari. Wonten ageng sari karemaken Sliwati Sliwati Ayu saking keluarga Ageng Sandi Wirono Pak Wahyu Manggolo. Ngreni dipun tindakaken Derek Wiwi Anggraini. Joko Sunggingan dipun tindakaken Derek Radik Pidakso. Muranti dipun tindakaken Derek Sri Yanti. Dongga panglipuri penggalih utawi dagelan Bapak Mogul So Bapak Heri Sariman. Para Sutresno Budoyo mekaten kula wau rancaking cariyos ing dalu menika. Monggo sami mirsani ngantos dumugi titik purnanipun cariyos lan monggo asesanti. Jaya jaya wijayanti. Wahyu Manggolo Wahyu Manggolo Wahyu Manggolo. Jaya jaya selamanya.
bisa lakoni Gusti Allah nyempeteni insya Allah Gusti Allah nyempeteni. Besok kapan aku bisa rentengan kelawan sliramu, Cai? Kang Mas Adipati Pirawasit. Iya. Ngelengaken kula kepingin sakit dumateng panjenengan. Jaranaken katresnan kula dumateng Kang Mas Pirawasit. Ibu semanten boten sakit kula pamben malih. Amung kula kepingin sakit lan sakit dumateng panjenengan, Kang Mas. Ngrungokake marang aturmu kang kaya ngono gawe bombong rasane pun kakang yai damparing kaprameswaren ing bendawi nangun isih komplang ngantuan ku kapan sliramu bisa lenggah jajar kelawan pun kakang menawi mangkini pun kapan kula lenggah jajar dumateng Karena
papan iki papan ikang sepi. Siji-siji ora ana abdi kang cagah kelawan pun kakang. Pantes kalamto sliramu lan pun kakang mancing ing ilang pagelingan sliramu lelaki lawan pun kakang. Saya bisa melungu dari marang ribeting pun kakang ya. Estoni pun wonten kahanan menopo. Aboti nangisan sekabeng poro kaulo ono ing benda winangun. Saben ing wanci pisuanan jalaran. Dampar kapramis waren isih kumplang. Saya meneh. Aku kudun jumbo akhir ingin kurung sakembaran kang wis tinandur ono sak ngarping gapuro bendo winangun teges aku kudu polo kromo. Nah kuwi iki kang dadekake bingunging pun kakang kaya kaya ing jagat iki ora ono wong wadon sing ayu turta bisa nyondongi lan penggalipun kakang saiki wis bisa tinemu kang aran Sekar Taji putri ayu banget pantos kalamun to cegak lawan punikakan dados cetanipun penjenengan kolowau nyuk penuh pinanggih salah setunggalipun wanita ingkang sesilih Sekar Taji kayong lo jare ngantos nuwuhaken penjenengan agak daerah terus Kamas dibati Bidawasekti. Ya, ya Bidawasekti ini. Yang penjenengan ngerasakan mudut garmu mungkin sampun Sekar Taji. Ini kaya ono. Jalanan Sekar Taji menika sampun kagungan garmu. Wis kawangku dining kakung. Menapa penjenengan dere ngertos? Belum. Sekar Taji menika putri saking Kediri. Ikeng sameniko sampun kagarwo kalian Panji Asmoro bangun putra Jenggala. Yen kaya ngono apa bakal cabar gegayuanku mengko lawan si Sekar Taji. Ning umpami panjenengan boten kaleksanan dhawuh kalian Sekar Taji ngaten kados. Dampar kaprameswaren bakal kumplang selawase urip. Jalaran ora ana padikan wanita kang bisa nyondongi lan penggalipun kakang kejobong Sekar Taji. Sampun waswados. Senajan Sekar Taji menika sampun kawengku dening priya. Tartamtu ing mangki badhe saged kasembadan. Kowe aja mung gampang ngucap. Nanging ngucap kanthi watonan
ing ngarep sliramu ngandhakake yen Sekar Tarji wis kawengku dening priya. Ewon dene kok kowe iso ngandhakake yen kelakon aku dawuh lawan Sekar Tarji nalare kepiye? Penjenengan menapa kalipyan? Dawuhipun dua porsi wilumaya. Dateng sinten kemawon siswa wonten ing pelataran Sendang Putih. Iya. Menika ingkang kinacek menika panjenengan dalah kula. Menapa kemawon panuwun panjenengan kula menika tansah dipun turuti dilaksanakaken. Diuja dening guru. Iya. Bab menika panjenengan mangke matur kemawon ngersanipun Bapa Siwilumaya. Iya. Ingkang supados dawuhaken panjenengan kalian pun Sekar Tarji. Atur muka tampa. Iya. Boten ngomongaken panjenengan kemawon, Mas. Ingkang kayunyun salah setunggal pepanita. Anjur sapa? Senajan kula ugi mekaten. Kula menika nembe kayunyun kalian putra ing Jenggala. Ingkang sesilih pun ragil kuning. Menika ugi kadhangipun Panji Asmoro Bang. Sliramu kok ya barung sinang wae. Ning boten dados menapa. Kula aturi pitados. Rening pincang menika lak wancinipun Bapa Siwilumaya nglempakaken sedaya para siswa ing plataran Sendang Putih. Ing njeb nganakake sarasean. Mangke monggo panjenengan lan kula ngrumiyini lampah sampun ngatos kedisian para siswa. Iya. Panjenengan dalah kula matur pesaripun Bapa Resi Wilumaya. Matur bloko ngarsaning Bapa Wilumaya yen kaya ngunani saiki sliramu lan pengkakan barengan sowan monggo kula dhewean. Basuki Swan Irongge
pangestunipun Bapa kales ing rupika sawan kula namung sungkem kula minangka bekti tak tampa lungguh kang prayoga ya mangestu ageng dawuh Andhaka putra dawuh katimbalan kabare piye nggih selamat Ya, lungguh kang kepenak ya nggih. Nggih. Mula nganti wong tuwa iki ngumpulake para murid-murid ana plataran Sendang Putih. Mergo aku kok kurang percaya. Ing atase aku mandita sing ora kokro. Kok ya muridku para priayi luhur. Para adipati-adipati lan calon ratu mula ing kene aku bakal takon siji mboko siji oh nggih lajeng kawis napa tak wiwiti saka asmara bangun sedo katimbal jroning wong tuwa dadi pandhita Wanmu meguru ana ing plataran Sendang Putih owah-owah ane kepriye gerentok omah-omah ger. Rikala kula dereng manyiswa wonten ing Sendang Plataran Putih. Pendak dina sabenari isinipun namung cecongkran kalian garwa kula pun Galuh Candra Kirana. Iya, nanging sak sampunipun kula manyiswa wonten ngersanipun Bapa Wilumaya isinipun namung tansah atut runtut pindha mimilan mintuna ngeman menawi ta kula menika pepisahan kalian garwa kula pun Galuh Candra Kirana ora tau padu karo garwamu babar pisan mboten ate rukun nggih kaya ngono kuwi manut pinemumu piye nggih Sedaya kula wau awit saking pikantuk donga saha sawetipun Bapa Resi Wilumaya. Dongaku nak ngono mandi ya, Ger ya. Lungguh ya, Ger. Mangestuaken jan. Wirawa seta dawuh guru nalika sliramu durung dadi muridku. Saiki dadi muridku. Priye nggih owah-owahane ning negaramu uripe para kawula nggih. Bentenipun kathah sanget guru. Nalika kula dereng dados siswa panjenengan. Negari Benda Winangun menika sami kekirangan sandang, pangan lan papan. Malah alaipun among tani nanggur pari jelalah ya dibadok orang nanging saksamunipun kula menika dados murid panjenengan dadi muridku wah negari ketinggalmu bramubru pindho ala gurmadu alaipun among tani guru Nandur sak nandur mesti lemu. Tuladane wong nandur semangka kemawon. Sing waune lumrahe niku wae namung sak kendi-kendi. Ning sak niki mboten. Saiki pikantuk sawet pandonganipun Guru Wilumaya. Nandur semangka lho. Wae sak kelenting-kelenting. Kaya ngono kuwi saka mandine dongaku. Nggih. Nuwun, Ger. Wirawa Sekti. Dawuh. Yen ing negaramu uripe kawula piye, Ger? Wonten kadipaten metaun ugi boten benten kaliyan ing Benda Winangun. Iya. Sareng kula beguru wonten Ngerso panjenengan. Saat menika sampun gemah ripah roh sinawi. Lirah sandang lan bogo.
saya malih nanti kemawon kadipaten kula taun pun gegeraken sedaya para among tani piye piye belum kawula kula ing karang pradesan niku wonten ing nandur pisang nandur gedhang nggih lumrahe gedhang niku wae namung sak lengen lumrahe kaya ngono lah ning sareng kula dados siswa panjenengan lur nandur gedhang woi kok sakit adungin itu sakentongan biu mergo saka mandine nggih saking sawab sopan donga panjenengan matur nuwun nggih Handoko Putra dawuh guru yen ana ing kadipaten Murawat kepriye nggih Wedanto pangestu panjenengan. Matur nuwun. Matur nuwun, Ger. Sasampunipun kula dados muridipun Bapa Wilumaya, Kadipaten Murawan kenging pageblug. Kenging pageblug. Pageblug gedhen-gedhenan sore loro esuk tumekaning pati esuk loro sore mesti bongko malah keporo wingi wonten ing alun-alun Murawan geger gembel ewer-ewer horek wonten ing alun-alun Murawan ana lindu nggih mboten ana angin sabar pisan mboten ana apa nggih jalaran wonten kedadosan ingkang elok aneh nanging nyoto aneh nanging nyoto aneh kepriye nyatane ana apa nggih anehipun wonten bocah wadon meteng Lung lair nopo nang jabang bayi anehipun bayi lair lo cangkeme ambane sak lawang Kowe ngandel apa ora nggih betul Lah kowe percaya nggih Nggih boten lumrah Lah kowe ngon bang Kula nggih boten pitados Aku wong tua sing arep ngongkang kuburan. Ayo ora tau tumon. Bayi lahir kok cangkeme ambane sak lawang. Terus dilairno ning donya iki, terus gunane apa? Bayi lahir cangkeme ambane sak lawang. Niku wonten ginanipun gunane. Nggo nguntal semangka sing gedene sak kelenting, nggo giyak-giyak gedhang sing gedene sak kentongan. Syukur, syukur, syukur. Mulane. Pripun? Nak ngumukno aku iki aja gegeden, sing lumrah ngono. Mandi yo mandi. Mandi saking mandine kok. Sing ora percaya wong siji, sing percaya wong berang. Nggih. Ngene ya, Ger, sing perlu aku nganti ngumpulno kabeh para murid iki. Iya, iya, iya. Amarga aku nampa wangsit saka dewa. Oh, nggih, pripun? Sakwise aku tirakat 40 dina 40 bengi. Nampa wangsit saka dewa yen to ana ing plataran sendang putih bakal ana tumurune wahyu cempaka mulya wahyu cempaka mulya tau krungu nggih nembe sepisan menika kula ora tau krungu nembe sepisan menika pigunane wahyu cempaka mulya ginanipun menapa menika marang sapa wae murid ing plataran sendang yang kedunungan wahyu cempaka mulya umure digawakno 1000 taun yo
yuswanipun saged 1000 taun. 1000 taun. Waras terus ora tau lara. Wah, wah, umpami dumawah dateng kula wae. Yen kumpul karo bojone. Nggih. Kuat terus ora tau lempok. Napa saesti menika? Kira-kira kowe gelem napa Wahyu Cempaka Mulya? Wah, wah purun, Guru. Lah kowe? Oh, nggih. Pengen gayuh Wahyu Cempaka. Lah kowe, Bu. Umure tambah 1000 taun. Nah. Waras terus ora tau lara, kumpul wong wedok ora tau lempok kok. Ya Rabi, kula mawon nek ngoten Guru. Lah kowe gelem apa ora Handoko Putra? Karoane mengke nek ana nggih kepengin. Nek ora ana sing dikepengini apa? Mesti kok ngeyel dhewe. Pun sing mboten kepengin nggih kersane. Nanging ana syaraté carane murid-murid iki kedunungan Wahyu Cempaka Mulya. Enten syaraté. Ana syarat. Syaraté napa kula kepengin sangat nggayuh Wahyu Cempaka Mulya. Syaraté kene nggih. Kula aja meri ya Ki. 1000 taun waras terus kumpul wong wedok ora tau lempok. Syaraté nggih. Nggih. Wiraseta. Kados pundi Guru? Aku golekno sirahe dukun 100. Dukun 100. Yen ketemu ketok gulune gawa mrene tak nggone pameran ning plataran Senjang Teh. Ndase Guru 100. Heeh. Kula sagai. Sago? Kula sagoi. Paras terus ora tau lempok kok ora gelem. Kowe birawa sekti? Nggih, kados pundi. Uga syarat sing kanggo kowe. Aku golekno perawan 100. Perawan 100 sing durung tau disenggol bocah lanang. Umure kira-kira 18 taun. Lajeng niku kagem napa? Gawa rene yen wis entuk 100 tak kelonane suweng. Napa tasik ngatasi? Waluh wilumaya kok nggih. Ampun malih kok 100, 150 kula sagahe. Benar. Nggih. Koe ngon. Rungokno le. Nggih. Nak koe abot-abot nak bangun kuwi paling enteng dhewe. Wah, lan sing kang bangun syaratipun menapa? Syaraté yen kowe kepengin kedunungan Wahyu Cempaka Mulya. Garwamu Sekartaji, garwa kula pun Sekartaji. Lan adimu Ragil Kuning. Kakang kula Ragil Kuning. Gawa mrene tak gone bekakang. Dunungan Wahyu Cempaka Mulya. Kula sagahi, Bapak. Kok saguhi? Matur nuwun. Kyai bangun, Kang Mas Sandoko. Aja gampang percaya karo barang sing durung nyata, Yayi. Aja gampang percaya karo suarane kongso kang durung dinabuh. Iso-iso perkara tumurune Wahyu Cempaka Mulya kuwi barang sing ngoyo ora ora ana bukti sing nyata. Kiki nganggo korban sing ora cilik, jalaran kowe kudu ngorbanake garwamu Sekartaji karo sedulurmu Ragil Kuning. Bangun, ditintingi sing jlimet untung lan rugine. Jalanan iki bojo, iki garwa, garwa sigarane nyawa, sedumo bathok senyari bumi. Cilik gonjah anake, gedhe jawat totoane nyawa sing pungkasan. Iki garwa, turto kowe kudu eling. Sepiro kakelane kabeh para kadang panjenengan.
janji nerabek no kue karus kartaji piro akiragat ngukiragati kue piro akir korban korban nyawalin kaulo kan ngukiragat no kue parantini saiki wis kelakon dadi garwamu lu kok bakal kok korban akir ora ono di wong urip kepenak karo wong tuwa urip kepenak karo sedulur urip kepenak iku karo bojo dikelonono yo enak ya iku yen perkara bojo saiki perkara sedulur aja tega karo sedulur kae ono pocapan pedoto kali gede aja pedot sedulur dulur muragil kuning kuwi mung wadon sawiji kabeh dilairake lanang upamane ragil kuning kuwi mati mendah kaya ngopo nelangisane ati kabeh kadang panji saya-saya wong tuamu ana ing kraton negara aja ya di aja tegel bojo aja mentolo karo sedulur nun sewu kan Galuh Candra Kirana mriku garwanipun sinten? Bojone Yayi Bangun. Ragil Kuning sedulure sira? Sedulure Yayi Bangun sing duwe wae wis lila legawa masrahke minangka jule Wahyu Cempaka Mulya. Lho, sing ora duwe kok petentang-petenteng kaya kodhok ditaleni. Piye? Omong-omong, gatel kuping kowe. Aku kuwi nuturi ngelingno ngelingno karo kowe bangun tembung gelo gedon kuwi tibane manggon buri ning kene aku mau ngelingno kowe lho kok malah aku mbok weleno sing duwe oleh sing ora duwe kok petendang petendang kaya kodhok ditaleni omong aku sengak kowe dosa perkara kula tanggung piyambak ngono ya ora apa-apa ora apa-apa kabeh wis tok karepati aku netepi darmane wong tuwa tutur-tutur karo sing nom dene ora mbok nggo sak karepmu bangun apa wilungaya apa wilungaya apa wilungaya ana apa nggih sak menika giliranipun Handoko putra kula ugi kepingin gayu Wahyu Cempaka Mulya kepingin jaluk syarat syarate napa ora usah nganggo syarat nger yang kowe pripun mesti bakal entuk Wahyu Cempaka Mulya kula mboten ngangge syarat ora usah kula saged mestani menawi panjenengan guru sing ora adil sami-sami murid menawi sedaya kanthi bobotan sedaya kanthi syarat lan sarana kenging menapa menawi kula boten kula moh manggoleke syarat sing abot Handoko putra boten megah ngono nggih kudu kok trima lho ya nggih tak golekno syarat ya syaraté napa aku duwe musuh nggih urip ora bisa tentrem yen musuh kuwi ora tumeka mati ora liya musuh kuwi pandhita sing kondhang kaloka ing jagat jenenge Resi Curigonata nah yen pancen kuwi gelem aku njaluk tulung nggih Resi Curigonata paten ana gulune gawa rene nggih paten Curigonata Handoko putra lho kowe kok perintah
kowe kok konggonan supaya aku madani curiga nata biajian. Apik kowe. Yo iki sing tandeni. Tenane aku meguru karo kowe. Ora mergo aku kedanan kowe wong jaduk, ora. Ora mergo aku kepengin ngecep ilmumu, ora. Nanging aku kepengin jajaki ilmu apa sing kok ajangno karo muridmu. Jebul nyoto. Perkara kowe pamer wayu cembaka mulya. Cetoyen kowe guru bejijat, mulang ngake ilmu sesat, mulakan di kowe. Perkara kowe pamer temune wayu cembaka mulya. Kudu kok urung ngake. Yen ora? Yen ora? Tak biakar sedang putih. Buah! Ayo ora! Hei! Ewan dini kurang ajar. Bener, amok. Kaya lanang-lanang dewi. Sopo sing tak kaya ngunupi. Iki guru sing minterake kowe. Atasnya dipinterake. Durung ngebuli apa-apa kok guru kok idoni. Kurang ajar timen kowe kowe. Apa ya pantas kaya. Atasnya guru kok idoni. Kalo amok. Amok apa? Malah kangkem kumpul idoni. Loh apa? Pangapun orang ngamuk kalau itu lah, malah nambah itu yang kangkem kumpul.